wangi, rasakan kandung rasa keparonya tokan Oh.
dan kulo meminto. Cik, cik, satu hantu nugroho yang mano. Cik, satu saindenging nuswan toro kalis kudu rencana ayam tentrem atel makmur di Mas Tejo sing rawo sengkut ambang bune goro lamat pas katon nejane tresnaku yo mung kanggo sliramu. Duh wong ayu. Trina kelawan wengi yo mung sliramu kang tak impi-impi. Kabeh mau nganti kegawa ngimpi wong ayu.
kaya ngene rasane wong tresno. Duh wong ayu kang pun kakang tresnani, kabeh tresno lan setiamu nganti kegawa ngimpi. Aduh,